Suwanipun kadang Lexis Rental Audio lan ugi GSP Multimedia sembah nuwun. Dari wonten sasmita saking menjadipun Bapak Pangandalipura pilih kepareng kula nglajengaken anggen kawula atur panglipur miyak sepining swasana mugi mriyanane dumateng penggalih panjenengan sami. Semoga katur jumeneng wonten sawanipun Mbak Ayu Dita Leni. Dita Leni. Gimana sayang? Ojo meneh kok aku sing wong lanang. Pripun? Ibu-ibu le nyawang sampean le goyang ngono ki ya terpesona tenan ya, Mbak. Aku kan menyesuaikan musiknya Ya, Sedayu. dasare Sedayu ku ya gumiak tenan. Ya. Dan luar biasa ya ora leren blas Mbak pangestune mugi kadang-kadang Sedayu biyane sehat kabeh. Amin. Amin. Lancar. Penting ki nek duwite akeh ki aja terus maksudnya ditabung ngono lho ora Ya, terus nganu, ora mengko pokoknya ditabung kanggo masa tua ya Mbak ya, aja diambur-amburkan. Mbak Dita, Mbak Leni, niki ugi sowan wonten talumipun Bapak Widodo Ibu Bibit Pujiastuti ingkang kepareng entas pitulus ngunduh mantu dene Bagus Anjar Wahyu Ibisono. Ingkang sampun hanjatu krami dene Mbak Ayu Dewi Setiawati. Niki saderengipun ngaturaken panglipur langkung prayogi wong Jawa ben ora ilang jawane ngaturaken salam taklim konjuk dhumateng kadang piyang-ombyong lan ugi para sesepuh pini sepuh para tamu sumangga. Nggih ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang bapak-bapak ibu-ibu para tamu ingkang kinurmatan. Wilujeng pepanggihan kalih dalem Leni lumantar Campursari. Sedayu musik. Wis kuwi sing wis terkenal Walah. donya nganti akhirat. Akhirat wis arep ngejob ya Mbak alhamdulillah. Rumangsaku kok donya akhirat. Mbak niki ugi nderekaken tetungga dumateng temanten sakaloron dongane kepiye Mbak? Biasane dongane wong wedok kuwi paling manti. Panjenengan mawon. Oh nggih, Aku pokoke iki ndongake manten, ndongake awakku dhewe ki ora iso kok. pokoke kula ndonga kagem Mbak manten Mas manten mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi enggal pikantuk momongan lan soleh ingkang solehah. Amin. Nah ya soben ngene iki ya Mbak ya putrane ya. Solehah ngono ki. Amin ya Dik ya. Amin. Atur panglipur ingkang jumuh kaliyan swasana lan ugi mbok pilih sinambi nyerantu panjenenganipun kadang pangombyong ingkang saking lelatan Blumbang Geneng Miris Ragen. Saking miri. Ingkang kepareng nglonggaraken penggalihe saged makamal kula sakadang minangka pakurmatan. Iki janjane jan melek apa merem to, Mas? Yo sepurane Mbak Jan ora turu blas sewengi alhamdulillah wingi bar ketoprak ning Klaten entuk coban ning ya ora apa-apa akhir aku selamat. Selamat. Ora kena apalangan apa-apa wis. Perkara probeya wis iso digoleki ya Mbak. Nggih. Sing penting wonge selamat nggih. Selamat. Atur panglipur kunjuk dumateng sakunging pangombyong pisan. Nggih, biasane saking miri. Wilujeng siang Bu. Jan, ngene iki kaya rombongan ibu-ibu pengajian numpak sepur kelinci kae ya Lah Mas. niki ibu-ibu ki nek sonten nggih sami mawon Mbak pengajian rumangsane. Nggih Bu nggih. Mugi ibu-ibu pinaringan sehat, lancar rezeki, panjang yuswa. Amin Allahumma. Amin. Amin amin. Atur panglipur ingkang jumbuh kalian swasana. Monggo Mas. Kangen ku tanpa upama aku mbiyen pas rabi ya ora iso foto rangkulan ngono ki ra iso Mbak. Sebabe apa kok ora iso? Lah rabi ku pas corona kon jaga jarak mulane saya ini ki ya jaga jarak terus nganti Masa saya ini ya
cek jaga jarak, Cek jaga Mas. jarak bojoku nggur mulih ning desa. Lah kuwi jenenge pure, mbok kapake. Lah jarene kon jaga jarak nganti sayane jaga jarak terus. Alah. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Nek jaman rabi kumbiyen Mas, nek kelinganmu aku ya sedih Mas. Kok sedih wong sampean iki wong Lah, jenenge rabi kok sedih. Jenengan mbake nganten Mas manten iki gak diiring tangga-tanggane. Heeh. Lah aku mbiyen ora, sing ngiring ki nggo klambi ijo kabeh. Lah kok iso? Hansip. Oh kegrobyak kowe iki to ceritane. Rabimu iki kegrobyak to. Oh. Mulane kok hansip Bu niki ampun dicontoh nggih Bu nggih jan wong rabi kok diiring hansip. Bacot kok ya. Wis lawasa gonku nunggu aja tan sang leledo ngelingono rikala dina pungkur Sliramu nate ngendika tresno lair trusing ngati. Niki kepareng semoga dipun lajengaken anggen kanca-kanca sedayu atur panglipur mugi prana dhumateng sedaya kadang pangombyong lan ugi para tamu sesepuh bini sepuh. Semoga Mbak Leni dawah langgam kangen ya Mas. Semoga. Bawane jenengan wae lak kangen. Pitong sasi lawase gunung Jelang
Nggih, matur nuwun Mbak.